Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napangakeun nami kula Sofi Deviana Helnati, nomor absen 3 sekawan saking kelas 12 MIPA 4. Kula badhe maosaken guguritan ingkang ira-irahan Gajah Jogja. Gajah Jogja sing ngadeg gagah. Sabab pramana kang dadi saksi bisu anakmu junjung kinurmatan. Coklat klambimu ibarat lemah kang aweh urip marang menungsa. Gajah uga ora lali klintang, klintung, golek banyu nang balairung. Gajah Jogja sing tak tresnani, tembang alunan lagumu nyemangati dina-dinaku. Esuk awan wengi aku sinau ora nyawang wayah kapan. Mergo ra ana wong mulya tanpa urip rekoso. Oh Gusti, paringono ridho awak kula supaya dadi wong sing mulya. Iki pangucap saka jerone ati.